Wis kadungnya demi bocah iki mati. Ojo. Kata dia, kowe wis dadi bandar. Teges kowe wis ana ing cengkremaning tanganku. Apa kowe bakal paring ketulungan marang aku? Yarane kaya ngono ya bener. Nanging jeneng wong ngene pitulungan kuwi yen to ora ana apa-apane. Iki ora bakal tak tulungi to. Ya, yen kaya mangkono lamun kowe bisa mitulungi kawan aku. Ing sak mangkone kowe bisa ndereke aku tumuju ana ing kraton Purwa Kencana. Ing mangkone kowe bakal tak paringi ganjaran kang murwah merga gedhe. Aku ora butuh ganjaran. Aku ora pamrih bondo donya ana ing Pulau Kedung. Banjur sing kok karepe sing tak karepake aku njaluk anane pati sora sing wis ana ing tanganmu. Parona. Piye ing kamangku isine Partisara kuwi mau sapa sing bisa nyekel Partisara kuwi mau bisa ganti pangsa. Tapi ya suwis. Kowe kepengin ganti rapono ing Purwa Kencana. Banjur sapa sejatine kowe? Dalam griya ora usah dadak sesingitan dari kowe. Sampeyan ae. Sawan. Sopo satenane aku? Mula aku ora pengenake ganjaran sing aku benehke karo aku. Aku mung siji kepengin Partisara. Ora kira bakar pisan kalamun Paman Rangganata ngepengenake palungguhanku ana ing Purwa Kencana. Dadi tak timbang kowe Jawa apa Partisara. Paman Rangganata, piye? Kalamun panjenengan ingkang senggahi jumeneng nata wonten ing Purwa Kencana. Kawula wonten ing Purwa Kencana badhe panjenengan bekta wonten pundi? Ora dadi perkaramu sampe aku dadi ratu ana ing Purwa Kencana. Ingkang monggo Purwa Kencana pindah pangarsa kang wibawa, pangarsa kang bijaksana. Benehke santri sarengan ora. Yen terus pisan gawe. Kowe bakal